Oh, ditinggali mic mau. Ampun, matur suwun nggih, Pak. Wah. Niki dereng bulurah, biasane lho ya, bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso kok ambek aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah antara cilik Oh, karo nggih cilik. lenggah. Wonten toh, Dik? Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Ibu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inge panggah Joko Tingkir. Kok ya metu ae. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Kong? Wis maem? Lho sudah ada panitia. Biasanya njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, pas anu toh, pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Aku wedi iki dikira tuyul ngono. Bengi-bengi turu tak lho. Iya maem ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem iki lho disuruh Maem ya. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Alah. Dang. Ayo Tik maem Tik. Iya Tik. Alah alah. Titi ayo jo akeh-akeh. Didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane Iki moto. Oh, moto kleru ya. Iya. Yo ngabrakal dong yo. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Wah, syarat Anu dibimiki. Mimik Tik. Mana mimik kuwi moh aku nek. Mimik apa? Mimik cucu. Cucune sapa? Cucune buwe. Ada luar so. Sampe ngono kula. Ya, Mimik nak, mimik Tik, mimik nak. Ya mimik. Wis remuk. Piye to piye, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Tik. Gak sopan iki, gak sopan. Ini baik kok iso. Yo ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. Ayo nembang yo. Oh, Pak, Yo roh meneh aku ora ngadus. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok permintaan. Liyane napa Mas? Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enek. Pripun iki Joko Tingkir apa lewung? Monggo nek Lewung mawon. Oh nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih. Mas Victor. Ayo Mas. Kayak dingin.
sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun diinggah nih. Oke, monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Pinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten panggungan. Bu Care, sekalian nggih. Monggo Bu Care kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo Bu. Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku. Nah, Bu Sri Waras. Waras niki. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap pekeco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di tepani kalian. Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Oh. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janjine. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Cedak. Dung pempek. Trak. Suarane. Trak. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia, Desa Sawi, bersama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri, Bu Jarwo, pimpinan Senam Lansia Sawi Wegar. Ya. Lagu ini ditujukan pada semua penduduk Desa Sawi. Amin. Terima kasih Amin. kepada Pak Kades dan serta perangkat desanya
Ya. Matur nuwun. Sami dalan swanten mugi padalah Nggih Bu, luar biasa. Lega-lega Bu, luar biasa. Dipegang Miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora aw. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun Mas? Ono kadung joget. Oh, iso poyo enak. So enak goyangane. Nggih. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati cah. Asik kare. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yu Limbo. Amin. Amin. Jengke wong donga. Donga kok amin. Tembang. Lembang. Nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhute? Liwung. Liwung. Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Lewong anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben beda Oke. nuansane. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Godho ati rinten siyang dalu
sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Sri. Bu Sri Waras. Nggih Bu Sri Waras, monggo. Pinarap wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinarap wonten pepanggungan. Bu Care, sekalian nggih. Monggo Bu Care kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo Bu. Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku. Nah, Bu Sri Waras. Waras niki nggih. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan teng ngandhap pekeco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Tepani kalian. Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Oh. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh monggo Aku yo nggih. tolong. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aji janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Cedak. Dung pempek, dung pempek. Trak. Suarane. Trek. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oh, nggih. Sama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri Bujarwo. Pimpinan Senam Lansiasa Buenggar. Ya.
Ya. Matur nuwun. Sami dalam swanten ugi padalah matur Nggih, nuwun. Bu. Luar biasa. Lega-lega, Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suwantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora Awo-awo. ciri khas kok Ciri khas nggih lho. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso poyo enak. Enak ada gayangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacotne. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik kare. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yulimo. Amin. Amin. Jangge wong donga. Urung donga kok amin. Tembang. Lembang. Oh, Nggih. nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhute? Liwung. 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 Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyamper mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Liwung anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sik ben beda Oke. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Ati rinten siang dalu inaraban jiwaraku ngundang rasa tumetesing kalbu Datan bisa ngeluluke atiku Suwinggun pengenteni Libung ning atiku antok jampi Radia ati sanwiji Penatian adotan lakoni Yuk. Oh. Lanjut. Sadepan kita ratu Merengas liramu Kadang sisihku Mugi Gusti Tarik. nglirani
Mas yo. Awas. Astaga. Juga. Terima kasih Dik Sinta. Mas Victor mengko ditutuk ning nggon goro-goro ya Mas. Pelok larase. Duk, piye iki critane sih dawa Wahyu Senopati. Request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji karepen ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Sing tumaku mawon mangambar selaning krana